Hello para pedagang lan investor. Proyek karo sampean guru markets. Kita miwiti karo informasi umum babagan perusahaan. Yen sampean pengin, sampean bisa ngaso. Disaranake ndeleng saben parameter perusahaan sing diteliti kanthi luwih teliti. Saiki kita bakal ndeleng indikator dasar utama perusahaan The Boeing Company, ticker BE. Review iki adhedhasar informasi saiki ing wektu 21 April 2025. Miturut klasifikasi guru, markets perusahaan The Boeing Company kalebu subkategori. Aviaprom, 9 organisasi melu penilaian lan iki ora perwakilan. Hasil sakap kanggo perusahaan minangka nderek -2,5 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 1,1 terms. Yen sampean katon banget wiyar, ing kabeh kita pasar ing agregat. Sampean bisa ndeleng menawa asil rata-rata kanggo kabeh pasar saham minangka 1,8 poin. Marang skor -2,5 terms kanggo The Boeing Company. Bandingake gerakan rega saham perusahaan The Boeing Company lan perusahaan subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi saham The Boeing Company, nuduhake owah-owahan -5,1%. 22,2% nglawan owah-owahan rega ing subkategori. Iki ora ngandika apa definitively, nanging sampean kudu mbudidaya kasunyatan iki ing atine. Kapitalisasi pasar organisasi The Boeing Company punika $121,83 miliar. Kapitalisasi pasar subkategori punika $260 miliar. Boeing Co nyumbang 46,885% lan minangka salah sawijining pimpinan ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan yaiku $3,91 miliar. Kanthi kapitalisasi neraca subkategori $8 miliar. Boeing Co iku saham saka -49,9588%. Bandingake saham kapitalisasi pasar lan neraca sing dikuasani, kita bakal weruh ing ngisor iki. Saham dikuasani The Boeing Company ing subkategori ing kasus taksiran kapitalisasi pasar 46,885%. Kapitalisasi neraca iku -49,9588%. Sing 207% kurang saka bagian kapitalisasi pasar saham. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi imbangan ing subkategori ala -1 titik. Perusahaan sing diteliti ora duwe utang. Asil ing utang perusahaan apik banget 2 terms. Keseimbangane nilai pasar saham perusahaan kanggo laba yaiku 0. Kanthi rata-rata 0 kanggo subkategori. Taksiran regane pasar saham perusahaan kanggo bati dibandingake karo organisasi ing subkategori, ala banget, -2 poin. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi iki -11.877 mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo 12 sasi teka samestine kanggo $2,79,8 yuta. Kang 76,4% kurang saka tokoh saiki. Taksiran pratandha media WI digambaraken ing comparison karo ing subkategori tolerable 0 terms. Rasio nilai kanggo revenue perusahaan punika 1,8. Rata-rata subkategori 2,7 iku 33% luwih murah tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran nilai pasar kanggo indikator revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $66.530 mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Iki arang banget ala kanggo rega perusahaan. Taksiran pratandha saka kira-kira volume sales mangsa dibandingake karo pratandha ing subkategori
Olo, minus 1 titik. Wates minus 17,9%, karo rata-rata ing subkategori minus 11,5%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 6,4%. Taksiran margin dodolan dibandingake karo indikator ing subkategori, lumayan, minus 0,5 poin. Saham perusahaan saka jumlah karyawan ing subkategori punika 67,566%. Iki 44% tambah ing kapitalisasi pasar nuduhake. Lan iki nggambarake beda antarane nilai exchange saka organisasi Boeing Co. tinimbang menyang underestimation. Jumlah ibu kutha pasar kanggo saben pegawai perusahaan punika $708.000. Dene ing subkategori $1.021.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 30,7%. Taksiran jumlah ibu kutha pasar perusahaan saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Jumlah bati kanggo saben karyawan perusahaan minus $69.000. Rata-rata kanggo subkategori punika minus $42,800. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 61%. Ngira-ngira bati saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori, lumayan, minus 0,5 poin. Revenue perusahaan saben pegawai $387.000. Ing subkategori ana $373.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 4%. Taksiran dodolan saben pegawai dibandingake karo pratandha ing subkategori tolerable minus 0,5 terms. Saham cendak 2,3%, kanthi rata-rata subkategori 2,4%. Iki minangka indikator saka remet cendak bisa. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 51% kanggo perusahaan Boeing Company. Ing subkategori, tingkat resi 14 kira-kira 49%. Teknis, enggo bareng saka subkategori sing dipetik kira-kira, padha enggo bareng saka perusahaan Boeing Co. Regane nyoto saka saham perusahaan iku kira-kira $162. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan udakara $192. Dinamika prakiraan nyoto lan ramalan konsensus kira-kira 19%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya kanggo sampeyan, link ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan digawe mangsa iki, dening informasi lan sistem evaluasi referensi guru, markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinned. Minangka asil saka regane saham perusahaan Boeing Co. Sistem informasi lan referensi guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Ora buka perdagangan, minangka video saiki review. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton video iki lan gunakake informasi lan sistem referensi saka guru, markets.